tansah anggelan. Sak perlu sedaya panitia ngaturaken sewu-sewu pamatur awit kepanipun rawuh perlu minangka kangge galengaken ngredengaken swasana raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu. Ingkang sampun keparing nugroho awujud rasa-rasa kasaengan linangkung dhateng yuswa panjang pinaringan rezeki saka kathah baro syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Perlu kawuningan bila wonten ing enjang punika badhe kagayangaken pawe budaya ingkang ugi kedadosan saking warga masyarakat ingkang tansah bombong mongkok bila saestu keparingipun Gusti pinaringan sae ing sedayanipun kutubaken dhateng Robeda Sekara cinaketaken dhateng Rahayu Suka Basuki. Mugi Gusti Allah piyambak ingkang saged nglandhingaken swasana menika tansah ngleluri budaya adiluhur tenggalan nenek moyang. Dengan nomor kali gunungan Taruban Kulon Utari. Ingat apa itu? Gayang-gayang karya Kakirin Bapak Ibu. Ingat nomor sekawan kabantu dikagayangaken saking rencang-rencang bergodo ramping Sleman Ngayogyakarta. Salajengipun nomor gangsal kelompok wanita tani Taruban Wetan. Nomor gangsal Parang Taruna Taruban Wetan. Iki nomor 7 Gunungan Peyek. Nomor 8 Paut Pandu. Nomor 9 TK Mas Dito. Nomor 8 nomor walik nyuwun pangapunten. Nomor 8 Paut Pandu, nomor 9 TK Mas Dito, nomor 11 TK Taruban PGRI. Nomor 11 SD Kalikuto. Nomor 12 Ogrek Giring Giling Kripto Wiromo. Ugi kabantu sorengan saking Megelang. Nomor 11 gabungipun Pondok Pesantren Nurul Haromain kalan warga Karang Taruna Taruban Kulon. Nomor kalih doso Bakpia Gunungan Bakpia ingkang dipun sponsori Bakpia Becak. Nomor 21 Ogoh-ogoh ugi karyanipun putra-putra Taruban ingkang mawa teges salanipun